matur sembah nuwun. Jom iki Jo. Ya. Iya iki Abah Kirun karo Cak Kadir. Heeh. Wis do kepareng minggah ana pepanggungan. Nggih, nggih. Nggih, dalu, Bah. Dalu. Sembah nuwun rawuhipun wonten Kadipaten Blora. Sami-sami. Nggih. Kula nderek tasak kurang sing lanang seniman sing putri Sanewati ayane ngumpul ing wanci daluku niki susu hawae jemper-jemper mari lembu-lembu desa Tengger bersih desa apa satyane kelakon satyane kelakon warga nekebak rezeki kudu eling angkepah ring kang rawuh priyagung sami derek syukur wonten mangayon mampir mampar mampir apa sito apa ora mampir sareng demang murda aku kapengaya turi kelor wono dituturi ora kena ning kono bakul beras jempol tan aku dhisik ora ngerti digawe becik ora niteni ngono ning Jawa no derek donga ya mang jera sinom kawiwitan. Juragane beras jempol tani menika nggih Lurahe Tengger menika. Omong. Tak kira nembang malah angop Cak Kadir.
Lah wong aku kok dikongkon nembang tak Lah pripun? dalang. Lah pripun? Niki lho, Pak Gerun niki lho. Nggih, nggih. Nop dhek koyo ngerti-ngerti wae. Wong aku gak iso nembang dikongkon nembang. Lah ra iso nembang kok gelem Ngopo budal. tanggapan? Kok melok tanggapan. Mbok jak Sing ngejak sapa? Enek Mas Dalang Sigit jelas ditanggap karo Pak Murdiono. Haji Murdiono karo Pak warga Tengger. Aku ditelepon. Lah kowe iki lho melu sapa? aku iki ditelepon dhewe karo Pak Murdono. Ditelepon piye? Le gak percaya takono. Berarti wengko ora melok aku lho. Lho, Lah kowe ditelepon dhewe kok. Berarti bayarannya saka Pak Murdono. Lah, ya nek dikeki nek gak. Aku cuman ditelepon dijak omong-omongan to. Oh. lah kok Hidup kancir ngono e. ya bener lah mati kadir ngono. Ka bener hidup kadir. Apa ya jek hidup? Lho ya kan ngomong apa Dik mau Dik? Hidup kadir. Apa? Hidup kancir ngene sing urip jare. Wah, hidup kancir tak pikir apa jajak hidup kancir ngene sing ngono. Oh, Mas Sigit. Nggih dalam ta. Kula nu nek dandan rak ya ki dalang, nderek wayang kulit raketang piye ya dinas plakon. Kowe iki lho. Kowe mbok dandan ngene ora iso kowe. Kowe nyapa tek dadi kusir Aku wis coba dandan ngono tak kei aku nang ngene ngarepe kaca gak pantes blas. Lah ya apa? Modele raine Arab. Diblangkoni malah mluwek aku. Ning enek sing salaman mau. Kowe Lho, aku teko enek sing salaman mbek aku. Oh, temenan. Ya apa? Duh. Pak Said Agil Sirot. Lah. Iya. Wah, Pak Agil Sirotol. Pak Agil- Pak Agil Sirotol Mustaqim. Agil Lah sing Sirot. cah nom-nom. Cah nom-nom yo ngono. Waduh. Wah, Habib Ja'far ngono. Kan sing kenal jenenge Kadir. Mas Dalang ngapunten nggih. Mboten apa-apa Sak Kadir, mboten apa. Kula niki mboten ngerti wayang. Saking kula niki dolan nengane Pak Gerun diseret mriki. Ayo melok aku jare ngono. Berarti bengi iki jenengan dadi seret-seretan. Apa jane bentuke ya kaya kulit jeruk. Ya Mas. Iya, nek nggo omah kula dikei dolanan anak kula. Ning nuwun Seret-seretan. sewu. Nggih, nggih. Ini aneh. pripun? Wajah Arab dialeke Madura. Pancene suwe ten Jember. Wajah Arab dialek Madura suwe teng Jember. Asli niki Arab. Arab putih Nah, niki. bapake Arab asli, lah niki ya Arab Patinggenah. Oke. Oke. Oh, filme Aku Cintaku di Rumah Susun. oh, Kowe nek generasi Mas Murdono ngerti. ngerti. Ngerti kula pokoke angger artise iki kostume cekak-cekak ngono iki. Doyok karo Kadir. Nah, Cintaku di Rumah Susun. Terus apa neh ke? enek Enek neh. makelar iku. Mak, gak saurunge makelar. Iya, iku. Cintaku di Rumah Susun. Iya. Terus makelar ndelogok. Makelar jelogok, makelar jelogok. Makelar kodok. Lah sing main film kowe kok tekon aku lho. Lah ya apa kon ngomong makelar jelogok? Oh, Wong makelar kene iki kodok. ora ngerti basa Dura. Lho aku gak basa Budura iki. Lho ya, Iki logate. lho Indonesia iki kan suku bangsa. Iya. Sabang sampai Merauke. Heeh. Sampai Merauke iki Merauke. Merauke. nyapa kowe ngajari aku. Aku karo Pak Murdono iki kanca. Aku kono aku rak COE. CEO. CEO kok. CEO ki rak Pak Murdono, aku COE kok. Oh. Wong Ya, aku ora karepmu. duwe pabrik. Arepmu COE cewek karepmu. Basa Dura. Apa? Remah kabare pada beres ki. Iki Matur seklangkung Pak matur Murdono. sakelangkung. Malam diundang. Ojo akeh-akeh aku iso aku iku tok. Engko malam beli Remah tapi lang kocak Madura kocak cong. Aku wong Kediri.
Kandhani wong Kediri ngeyel ae iki. Saya tak pelak ngocak Madura. Alah kok melabuk ki. Pesena benyak. Apa iku? Apa iku? Lho Awakmu kok ngomong banyak barang aku gak duwe banyak. Nek Mentok kono. Madura sithik-sithik. Oh sithik-sithik. Nek hitung-hitung Oh nek sithik-sithik nek sekone. sekonek. Iya. Pelak sekonek ki iso ning mung sithik. Iya. Nek siji, Siji setong. loro. Loro, dua. Ha. Kenal kasana bu anu bahasa. Bahasa. Iya nek sithik-sithik ngerti. Telu. Telok. Nek pitung dina 7 hari. Petok are. Nek sak wulan. Sebulan. Iki jolang gak duwe sepelan ngene iki kan. Iya apa jakno sebulan. Ngono. Lho aku ki Masih awakmu tak tekoni cek iki. sik to nek siji, Setong. nek loro, Dua. nek telu, Telok. nek pitung dina, Petok are. nek sak wulan. Sebulan. Nek iki duduk disebul disemprot iki. Apa masih awakmu? Ayo coba tak kita tekoni. Nggih. Awakmu lah ngerti sithik-sithik. Pelak, Iya. skenek, Nek siji. setong, Loro deh. dua, Nek telu. telok, Nek seminggu. 7 hari, Oh. Nek saulan deh. 30 hari. 30 hari. Siji. Setong, Loro. dua, Telu. telok, Nek seminggu. 7 hari, Nek saulan. 30 hari. Lah nek kowe sak wulan apa? Sebulan. Sepelan lawas iki. Balik nenang aku. Ya alhamdulillah iso teko kene. Nggih. Iki mau Alhamdulillah. kula jak munggah panggung ora wani-wani. Lah sebabe napa? Nek Pak Kapolres, Pak Korporese baru 3 hari Kapolres anyar. Lah nyapa aku wedi? Iki ora wani. Lah sebabe Wedi. Wedi apa? Nek Pak Kapolres engko ndak aku diselidiki ijazahku palsu apa ora. Ini Pak Hubungane Kapolres. apa aku Kapolres iku? Pak Kapolres. Pak Kapolres. Ayo Kapolres. Sijine kapsul sek. Kapolsek. Pak Kapolsek Japa. Kapolres. Kapolres ki anu kabupaten. Ya nek Nek kecamatan ki kapsul sek. Kapolsek. Kapolsek wah goblok temen iki. Kapolsek. Kuwi polisi paling tuwek. Kok iso? Kapolsek. Seke wis pol. Seke wis pol. Matur nuwun. Iki Mas Sigit ki wah langganan Mabes Polri. Mas Sigit. Mabes iki somben TNI. TNI. Iya. Somben Pun, Pak. wit biyen tak goleki. Nek sing lanang kuwi pegawai negeri, sing wedok mesti Dharma Wanita. Iya. Sing kakung ki pegawai negeri, sing putri Dharma Wanita. Nggih. Lho, lah nek sing wedok ki pegawai negeri, Iya. sing lanang kok rong enek organisasi. Kuwi Dharma Ledeng apa Dharma Gandul? Angel lho lang ngene iki nek rapal. Ngono, kuwi kudu ngono kuwi. Saiki nek Dharma Wanita kok tekan Dharma Ledeng iki lho. Dharma Ledeng iki lengku bapakmu lho, Run. Bapakku iki Dharma Dikun. Kok Dharma Ledeng kok. Duduk Dharma Ledeng. Dudu alhamdulillah Pak Murdono ngono. Pak Murdono. Juragane beras. Juragan Yo, beras. lurah. ngerti ora? Pak Murdono ki juragan Iya. beras. Lah, Koncoku kok. Lho, aku iki kenal wis suwe Ron. Karo Pak Murdono, kowe apa ngerti? Dek kapan? Lho, biyen. Ora. Hah, Aku ketemu lho. piye? Kowe Ketemu nyapa Pak. pindah kono? Aku pengen memperjelas. Nyawang rupamu ki sok ketok sok ora lho. Kowe kaya setan-setanane Mas Sigit mau lho. Diurus, Ngene iki. Dek, kapan sampeyan iku kenal karo Pak Lurah Murdono, Pak Lurah Lho, Tengger? wis suwe. CS mbak aku. Takonono ta wonge. Sing ndi ta wonge kuwi? Lah. Aku ya ora gak pati apal wonge. Kok iso kenal Pak Murdono tau? Aku iki ning Jakarta ketemu. Loh, Iya to. Nalika jaman Pak Murdono bakul sapi biyen lho. Lah, ning Setor Jakarta- sapi ning Jakarta. Tenan, setor sapi ketemu. setor sapi lah Lah. sing
ngurusi kletonge kan iki. Oh. Awakmu kok ngerti turun? Lho aku ya nang andingmu kok. Kletong kae. Heeh. Wah, awakmu to sing blunduk-blunduk kae kowe. Sing kaya Kowe sing kletong. ngejak aku lho ya, kowe sing ngejak aku lho. Lah kowe ngomong jare ning sandinge kletong. Kowe sing ngejak aku lho ya. Ron aja nemen-nemen to. Bayaran 750 sia-sia kowe. Kowe Ketemu Pak Murdon. ning Hotel HI. Oh. Kowe ngerti gak Hotel HI apa? Kan kok bunderan Lah, Parem to. Lah. Sebelahe sebelah Sogo. Ha. Hotel HO ke? Aku roh. HI. Heh? HO. Kowe nek gak ngerti takono aku suwi nang Jakarta. Iya ya. Gue orang Jakarta nih. Ye. Lame di Oh, Jakarta. Tambir. Gue lame di Jakarta. Jenengmu kuwi lho sing asli iki Tambir apa? Ka. Badir. Ka. Ka. Kafir. Puas kowe. Seneng kowe. Padha tuweke mbok aja macem-macem. Ya ben. Cek tuwek wong iki lho. Kuwi jek nom ning raine garing goblok. Wong jolange adik anakmu adoh saking raine kaya areng. Jo, ngadeg Jo. Aja. Delok iki. Ganggu iki jek sepelan. Oh, sik, Jo. Kowe engko ora ngerti tiwas mumet lungguh. Met. Kowe sepelane dalange kae. Kowe kan cepelane dalange, Kowe Jo. engko nembang wae. Kowe sepelan iki angel. Piye? Iki wong dagelan wis ora enek batal karome. Musuh dagelan arep pikun-pikun ngene iki aja macem-macem. Iki dagelan Kowe tuwek. wani apa tak du karo iki? Ayo nek wani kowe. Oh. Wani ora? Ayo nek wani dilaten. Rumah samu aku kirekno ya dilaku. Ben nek wani aku tak mundur ngono lho. Kenal Pak Murdon. Ning Hotel HI. Terus? Lho, kan aku wong terkenal. Iya. Roh, Ya jane kowe iki tercemar dadi ya Terkenal. terkenal Ron. oh ya. Duh, Pak Kadir. Eh. Kok ngertos kula, Pak? Bintang film ya. Iya. Enten napa tenguk-tenguk teng Hotel HI? Heeh. Nginep mriki mboten. Ajeng napa? Pados job. Golek tanggap. Golek tanggapan. Asal napa mboten Pak. Sepi. Sepi. Mesakne dek ndelok aku ngecakne. Heeh. Kei dhuwit pira? 2 juta. Lomo. Wantongi. Iya Mas Sigit, Pak Murdono nyawang iki kan kaya kotak amal to dadi Ketemu langsung ke 2 juta. 2 juta. Napa nggih Pak? Rupa kula kaya kotak amal. Ketemu maneh. Ketemune. Yo ning Jakarta, ning Tanah Abang. Oh. Aku tengok-tengok ngene pojokan Tanah Abang Ngisor jembatan ya? Beraan ya? Kae kere. Iku aku. Nemen-men kowe kuwi. Aku yo ning kono aku meneng. Mbok menawa enek wong welas ngono. Pak Murdono liwat. Lewatna. Loh, Dek Kadir di sini ngapain? Ya cari job aku ngono ta. Aduh dapat ndak? Mboten aku ngono. 2 juta. 2 juta meneh. Wah, 4 4 juta dikei. Piye kowe? Alhamdulillah. Iki mau ketemu. Loh, Dek Kadir tumut mriki to. Nggih, Pak. Balekno dhuwitku 4 juta. Malah dianggap lunas. Lho kuwi lho. Semelelan lawas jarene. Aja kuyu. Dagelan tuwe apalane lawas-lawas ngene iki. Lah nek kowe apal dagelan lawas. Ya. Ndelok. Apa? Tak wae sitok ki nek kleru tiban. Takono. Mas Sigit ki dalang kondang. Ha. Daleme Rembang. Lah iya. Ki mau neng kene. Nek neng pasamuan dare ya rawon, asem-asem. Sopo? Mas Sigit. Mas Sigit. Tapi nek neng dalem ya sederhana. Ya ora ngerti. Asal kanca gak buka Wadi. kirun. Iya. Neng kene, neng bluro, sate bluro, ya paling sego rawon. Neng omah ku mangan sego pecel, ya ora ngerti. Ora ngerti. Asal kanca Gak buka wadi. Lho. Iki lho aku. Kawakmu piye? Lho, aku iki nek ning jaba. Iya toh? Biasane aku mangan apa? Hambrek. Hamburger. Hamburger. Ambrek ben ngebruki kowe kuwi. Kae lulun. Ambrek. Iki
keleron sing bunder-bunder tengahe ana sayur. Hamburger. Apa? Hamburger. Apik lho itu lho. Tapi ra mok tuku. Iki apa? Ben nggih cetot-cetotan anakku ngono. Lambe elek ngono. Aku nek nggo jaba ron mangan hamburger. Hamburger. Loh, iku nek nggo jaba tenan kadang-kadang sop iga. Sop iga. Loh, padahal aku ning omah, ya. Manganku apa? Damen. Ya ora ngerti, asal kanca gak buka wadi. Dedek ya ora ngerti. Mas Sigit ya to, paling ya to nek tindak paling ora Enovaribon. Tapi nek ning dalem ya sepeda motoran, sederhana ya ora ngerti. Asal kanca gak buka wadi. Aku ya terima mobil biasa. Iya. Neng omahku sepeda panca. Ya ora ngerti. Asal kanca gak buka wadi. Aku yo ngono ron. Aku yo Cak Kadir piye? Nek ning jaba. Loh, aku iki nek nggone jaba, tumpak aku apa? Suzuki katanya. Katana. Katanya siapa? Apa? Suzuki katanya. Wis diganti to, Ron. Suzuki katana. Iki meng tak klerokne kok mobil. Loh, tenan. Neng jaba Suzuki katana. Lho. Ki sing dene ngunyek Ron. Kowe dagelan tuweke dinyek. Bolak-balik banyolan lawas iku ngono. Ning ora tau jolang nganggo iki ora tau. Masa? Ki Mas Sigit ya ora ro. Aku jaba Suzuki katana. Tenan Ron. Ya. Tenan, kadang-kadang kowe percaya ra? Aku numpak Alphard. Oh. Apa wis wayahe Alphard kowe? Dikirim to. Numpak Alphard. Iya ta? Iya kan ning ku njaba. Padahal aku ning omah Ron. Numpak asu. Numpak kire. Ya ora ngerti. Asal kanca gak buka wadi. Gak buka wadi. Kowe melu Abah Kirun lho, kok jegung-jegung lho. Lali iku lho, Pak. Kesupen. Iki 75 tak bebasne. Ning nek jolang ya tak antem raine ngono. Iki ngene iki bebas padha tuwek. Mas Sigit ya. Lho iki lho, Pak Sigit. Apa? Gampang luwe wonge. Lah pripun? Ngalor ngidul nggawa onde-onde. Mondolan blangkon. Iki jenenge ndowolan. Mondolan. Mondolan kok ondolan. Iki ndowolan. Ondolan. Mas Sigit nang omah. Biasane biasa. Paling sepeda motor gandol nyonyahe. Gandol garwane. Ya ora ngerti. Asal kanca gak buka wadi. Aku nek lunga ya ijen. Nang omah sok-sok gandol bojoku ya ora ngerti. Asal kanca gak buka wadi. Lho, aku nek nggo jaba mesti numpak brompit. Motor uduk. Ya. Tenan tapi nek nggo omah aku biasane gandol genggek. Ya ora ngerti. Balenono omonganmu lho. Ketoke kok Cak Kadir seneng kok kon baleni neh. Kan balenono aku seneng kok, Ron. Awakmu iki banyolan trilogi istilahnya. Aku sing ngene aku dielek-elek terus Mas iki. Lho, lah kowe iki piye to? Kowe jere sing ngeblong. Kowe ngeblong apa ngenceng? Dagelan ki enek sing ngumpani, enek sing nglepeh. Kowe ngumpan apa nglepeh? Ngumpane aku. Tenan, angel lho ngumpan lho, angel lho. Lah. Oh pelok karo slendro ya angel kok kuwi. Engko nek ngampek kowe ngumpani aku ora apik. Pisah kaya dodok karo komet. Ngono. Dodok karo sapa? Komet. Berarti ora enek iki kan wis sah jane 2K iki wis apik iki. 2K. Lho, Kadir Kirun. Lho. Kirun Kadir. Nek biyen Kadir Doyok, saiki Kadir Kirun. Aku sing rung gelem. Moh, lah kowe ora tau entuk job sing entuk job aku kok. Kowe melok. Wis aja kuwatir, Run. Kowe engko nek ngejak dagelan tuwek rezekimu nambah le. Jere sapa? Akeh lho dagelan tuwek melok aku mati.
Wis akeh lho. Mbak Sandirono. Oh dadak. Nyek. Jangger tuwek. Umurmu ki pira? Aku sidak 5. 75, Dik. Heh? 75. Oh. Kira-kira awakmu iso tutuk 75 apa ora? Ngomong le. Wah gleleng. Nuwun sewu lho Mas Sigit. Nggih nggih tas pundi, Pak? Kowe 75, aku sidak 5. Kira-kira tutuk ora padha karo kowe. Kowe iku nek mati ngono ta. Iya. Nah, paling kowe ora tutuk 75 kowe mati dhisik ngono karepmu. Ayo Le, balapan. Ayo. Lho, balapan. Ora menang sing tuwek. Ngoh nek balapan gak wani aku. Ah mesti menang aku kok. Rumangsa. Ayo aku ngumpan. Ayo umpan. Dak banyolan lawas ya, Nduk. Iya. Kuwi gelem kok banyolan lawas kok. Iki cah nom-nom ora ngerti banyolan iki. Masa Pelok slendro rung tau tak ulang iki. Ah, Heeh, delok. Ren. Halo. Aku ingin nang omahmu, Run. Heeh. Loh, ana cah cilik ngene. Sopo iku, Run? Awake? Awake apik, cah cilik ngene. Heeh. Umur 10, sapa iku? Sapa? Sapa iku? Mbah, aku ora ro. Kowe ngomong ngene lho, Run. Ngene lho. Ngene lho, Run. Piye? Kowe ngomong ngene. Oh, iku anakku. Oh, iku anakku. Nah, ngono lho. Iku anakku. Anakmu, Run. Tak kei dhuwit 10.000, Run. Mosok. Oh, kapitu setengah kok. 7,5 to? Heeh. Oh, dintit mbek anakmu, Run. Mau wae tak mau wae duit 10.000. 10.000. Awakmu gak enek. Alhamdulillah. Aku mulai. Heeh. Lho kok Kak, kowe kurang lho kuwi banyolan kuwi. Kuwi banyolan kuwi. Kowe Iki lho sing parai nggumu iki lho. nang mobil meng piye? Mojane wis eling lho, Run. Nang mobil meng piye? Aku geruwok piye, Run. Kuwi mestine kowe nek Piye? pengen aku petuk Mangkane kowe sing ngumpan ae, aku ro. Lah nek aku sing ngumpan ki bayarane akeh aku. Lah wong aku mek 750 kowe 20 juta lho. Kowe Duwe wis geger, engko tambahno ya. Iya. Tak tambahi donga. Nyapa mbok tambahi donga? Lho, donga kowe pengen donga apa dhuwit? Ya pengen duit. Ah, berarti mau tak dongakne. Wah, pengen donga. Ah, berarti mau dhuwit. Wis pengen duit ae. Ora tak dongakne. Ki piye tok mulek ae. Aku petuk bocah cilik. Heeh. Heeh. Ayo. Tak wae dhuwit 10.000 ning sapa kae? Sapa? Lho, kowe Anakku. ke anakmu to. Kowe aja guyon. Iki tenanan lho aku. Iki ditonton wong sakmene kowe aja guyon. Lah cek ora guyon piye wong kowe kleru kok. Kleru. Tak wae dhuwit 10.000. Ke sapa? Anakku. Ora tak anggap anake kanca wong liya. Heeh. Tak anggap anakku dhewe. Eling-eling anake kanca. Aku rono nek wong wedok gelungan cilik ngono kebayaan sapa? Kebayan ibuku. Tak wae dhuwit 50.000. Ngono. Aduh. Ya ora tak anggap wong liya. Tak anggap mbokku dhewe. Eling-eling bojo kanca. kanca. Mboke sik. Urung rono wis. Kowe aja guyu tak antemi lho kowe. Iki aku guwedhek iki putune Keron iki. Anggere nek dagelan salam guyu ngenyek kowe. Jam 4 sore aku nang omahmu. Enek wong wedok uwayu ngono. Bojoku Ron. Alah. Iya. Tak wae dhuwit 100.000. Ya terima kasih. Ora tak anggap wong liya. Ora tak anggap bojone kanca, tak anggap bojoku dhewe. Eling-eling bojone kanca. Omonganmu gak enak Run suwe-suwe Run. Apa? Aku nek masalah mbokku mbok anggap mbokmu ora apa-apa. Iki bojo lho. Lah bojoe kok dadak nesu lho. Lho iki bojo sah kok. Aku gak Masih kowe tak ngonokne ya nesu. ora nesu. Alah bel gedes. Langsung Ayo. Langsung nang ndi? Lho, langsung jujuk kae. Lah ya njujuk. Lah ya yo. Loh,
aku nang gone omahmu Ron. Ya to, ana cah cilik semene sapa Ya. iki? Anakku. Tak kei dhuwit 10.000. Alhamdulillah. Ora mau anggap anake wong liya. Ora tak anggap anake wong liya. Mau anggap anakmu dhewe. Eling-eling anake kanca. Ki ngono nek ra tak elekne bleset. Terus ora ya, di luar kepala Ron. Dadi ora nyimpen ning kene njaba kabeh. ya. Terus Aku mblik nang omahmu Ron. heeh. Enek wong wedok gowelungan sapa iku? Mbokku Duh Ron, ora tak anggap liya, tak anggap mbokku dhewe. eling-eling. Eling-eling, mboke kanca. Loh, aku sesuk balik maneh Ron. Terus Nang konamu. Hah? Ana wong wedok ayu mlempu. Iya. Sapa iku Ron? Tanggaku. Sumini jenenge. Sumini. Heeh. Aku mulih to Ron. Sumini ja. Sumini. Rong dina kas aku balik Ron. Iya ta? Heeh. Ana wong wedok putih, guys. Wih, dukur ngono lho, Ron. Setengah tuwa. Ora. Ayu. Ayu. Rambutnya semene sapa iku, Ron? Tomblok sinden cepu. Biyen tomblok sinden cepu. Si temblok. Heeh. Aku mulih, Ron. Heeh. Aku mulih ta. Sisuke aku balik neh, Ron. Tenan iki. Heeh. Enek wong wedok dengo-dengo wayu ki lho, Ron. Terus? Tenan. Sikile putih kabeh tenan, Ron. Manis. Heeh. Iku sapa, Ron? Solika. Solika. Heeh. Heron. Bojomu kuwi wis modar apa piye? Lah terus nesu. Dere ning kene. Iki der. Dere ning kene. Temenan? Heeh. Sik ben nembang. Aku wis sinom lho. Kowe milih sinden sakmene kae. Aku sinom ya. Enom karepmu tuwek karepmu. Ben ngetokne engko lagi julang. Iya. Sing ndi? Ndang milih kowe iki jek Sik ketok aku apa ora? njaluk banyu kuwi lho. Putumu nek kata jaluki aku ora tau dikeki kok. Mbok kapan dah? Apa to? Banyu. Ade rada Banyu kei. kowe arep ngombe enek kolam lele arep nyedot sak warekmu. Masalah iki Pak Murdiono wis nyedian jam. Iki dibanyolne sik ngono lho. Urung dibanyolne kok langsung ngombe. Sing ndi to, Cuk? Cuk. Piye ta? Piye? Jawa Timurane metu ngono. Lah wong ngombe. Lah saiki wong ngombe ditapuk lho. Lah kowe ngombe tak tapuk gelem piye? Karepku banyol sik ngono lho. Lah ngombe kok ora oleh. Arek ngene ora sida, arek ngene ora. Oh, ngono. Ora wis kadung kobong kok. Balenono sik gelem guyu. Wegah. Akeh ta? Mo, Ron. Ayo. sing budhek iki kowe lho kok bengoki aku iki lho. Ketara nek ki banyolan gaene tinggo dagelan-dagelan. Kupinge sisihan ngono kae kelingan. Eling aku. Ndelok aku. Ayo. Aku lokno. Oh, kupingmu ki lho sisian. Piye ndelok? Lho, sik tak dekeki iki, Ron. Piye? Ki banyolan gaene tinggo dagelan. Kuping nek asli tekmu, ya. Mesti gak nyuwara. Oh. Piye? Oh, asli iki. Oh. Nek nyuwara berarti kupingmu palsu. Oh. Ngerti ora? Iya ya. Galak. Atuh. Palsu. Oh. Hmm. Nek sambat ki kupinge Palsu. Oh. Nek sing asli meng piye? Asli gak muni. Oh. Iya kan? Kupingku dhewe. Ah, Atuh. iki palsu. Paling kupingmu ya sik Lho ora iso. palsu. Gak. Asli, asli Ron. Kupingmu dhewe. Kupingku dhewe. Berarti irungmu palsu. Kata balene kuping. Mau sepelane gak ngono lho, Ron. Wis ta. Mesti salah terus ya. Ndang milih. Nuwun sewu lho Mas iki. Nggih, monggo. Wong ora tau ning wayangan nembe sumerep niki. Aku iki grogi karo sinden-sinden lho. Lah kok grogi nyapa? Sindene ayu-ayu. Aku biasa aku tau melok wayangane kono sindene tuwek-tuwek. Oh, aja maido sinden. Bojomu dhewe bokonge gedhe sisih. Loh. Justru sing bokonge gedhe sisih kuwi sing apik. Piye? Lah, bocah iki ra ngerti. Bokong gedhe sisih kok apik iki piye? Lho, ki pilihane cah nom-nom saiki gak ngerti iki. Bojoku nek mlaku lho, ya bokonge gedhe sisih ngene ya. Iki nek sikil tengen maju, dep. Iki bokonge pindah ngiwa dul.
Temenan iki. Iki nek sikil ki wong maju to. Cek. Iki pindah nengen dul. Iki nek mlaku didelok teko mburi Ron. Dul. Apik. Muga-muga ora liwat ngarep omahku. Nyapa? Bacok no. Bacok. Ayo Nembang. monggo, Mas Kadir. Seta ngombe seta Ron. Maklum dagelan tuwek. Loh, anu Mas Sigit. Nggih. Yang tertua Mas Tesi. Oh Mas Tesi nggih. Mas Tesi itu 87 tahun. Masih produktif. Nggih. Mas Tarsan 81 tahun, Cak Kartolo 81 tahun. Beliaunya ini 75, aku swidak 5. Marwoto 73. Ngono. Dadi iki ya wis tenan wong top tenan iki. Ngene Ron kapan-kapan reuni ya. Reuni. Dalange Mas Sigit. Terus Dagelane wong 5 sing tuwek-tuwek iki mah lho. heh dagelan wis budhek kabeh kok moko nyeluk lho. Heh, Jenenge reuni ya. nyango dhewe wegah aku. Aku momong kowe semumet ndasku kok. Dadak tambahi sing tuwek-tuwek Kowe ngomong aku mumet. Mumet. Aku ki melu kowe kudu minggat kamu. Slendro lho 7 tahun. 7 tahun. Elok 8 tahun, Wolung. percil 12 tahun. 12 tahun, ya. Yuda 11 tahun. 11 tahun. Aku lagi 7 wulan wis masyaallah Ron. Wis kudu minggat le. Lah kok ora budal? Lah butuh. Lah mare aku ya sik kepengin lho. Nembang-nembang nomor. Ben milih, ben delok milih. sinden aku. Ben milih dhewe. Iki lho. Maksudmu kon ngopo? Kon milih-milih iki aku ora ndek dhuwit lho. Iki sindene kowe ditanggap Pak Murdana Kok jawabane kok kon milih kok ora di duit iki kaya sing ngendang jaipong. Lah bayaran 7.50 lho Mas Sigit. Nggih. Melu ngaku Tembangin napa? Mungkin kowe mangi milih. Yo sowan Pak Kapolres. Aku. Jere kowe pengen ngemut granat. Aku nek granat gak senengi Run. Apa? Pelurune lho aku. Iku enak cilik dimut sitok mlebu kene. Terus disuruh karo banyu glegek ning jero mledhos. Dus. Iki lho milih. Ya Run. Selera Run. Run. Apa? Ajae kalau Run. Sing ki pira? Dhuwur. Dhuwur ya. Yos, Aku apa teko Run? Dhuwur apa teko aku? yang ku ancek-ancek. Nuwun sewu Mbak Yosi Nggih, nggih. nggih. Ayo karo Mbak Yosi ngono. Sing di Oh, ngene ya. Kalau. Kuwi mau. Heeh. Sing ngelokne dagelan lawas mau. Ada ya? Lah dhek ya ora tau petuk dagelan ngene iki lho. Dagelan tuwek-tuwek rong tau ketemu to, Dek. Urung tau mula kowe engko mbok menawa mok nggo tamba. Tambah apa? Lho, wong tuwek ki oleh semangat tetap. Awakmu ngomong iso go tamba. Mongko aku lara gudheg iso nambani ora? Gampang. Apa? Gosokn karo batu ABC. Monggo. Nggih. Ya Mbak Yosi. Katuran mriki gendang nyanyi. Penontone pun ngenteni. Ya Mbak Yosi. Katuran nyanyi Mbak Yosi. Mas Iki Yola, mriki. tolongin aku dong. Sing butuh kene kok iki sing dikongkon. Lho jenengan, Kowe aja melu-melu. jenengan tasih kiat napa mboten kakung? Ora apa-apa to kemo. Rajaku arep Nyun pengen. sewu kakung, kula tak mandhap nggih. Aku diceluk kakung iki. Apa kakung? Mbah Kakung, Mbah Mas. Kakung. Oh, Mbah Kakung tuh mbae gak Nggih. krungu aku. Wong iki sing ngerti basa Jawa. Arek kok iso. Kowe ngerti celuk kakung. apa? Kakung. Wis Apa? gak mekungkung. Mekungkung kok kaya kodhok. Kenal nduk Yos kowe. Nggih. Lho nek kowe karo aku ra ana. Salim riyen. Nggih. Salim riyen. Kebangaken. Aduh. Ki pengen iki. Lah kowe bendina petuk kok. Ya kalau ayo. Hati-hati salaman to. Salaman. Salim riyen mau ajeng kenalan kok nggih. Salim riyen. Nduk, Salam. hati-hati ali-alimu. Lho napa pripun?
Terus piye? salaman kok madat. Iki dagelan apa copet? Nek salaman karo mlurut ali-ali. Kurang ajar kowe. Ron. Kurang ajar. Aku mbok anggap copet ngono. Padahal aku biyen maling lho. Masa parah. Ora tau nyopet aku maling. Oh nggih, derek tepang nggih Mbak Kakung. Nami kula pun ya Sidian berarti biar mewangi sepanjang hari. Hae ngaten Kakung. Aduh mutiar. Kok malah modar pripun? Lah iki nek ketemu ning dalan iki lho nyeluke piye? Lah pripun jenenge karo cucu ya ndak apa-apa to. Lah ya namanya cucu nggih. nyeluke piye ngono lho. Ngene lho, Dik. Hati-hati. Pripun to? Hati-hati. Biasane nek sinden tuwek Nggih. dagelan saumuran pelok slendro. Nggih. Kowe tak olehne kan, moh wis tuwek kok. Oh ngoten. Wah aku mati sik mergo minum susu kedaluwarsa. Nggih. Kowe cek nom Nggih. oleh Mbah Kung, hati-hati. Lah pripun to? Kowe mati sik Lah kok kula sing mati sik? mangan sosis kedaluwarsa. Hati-hati. Piye? Piye? Melok aku ning mburi omahe Pak Murdono Yang kowe. apa? Tak lep-lep ning petren lho. Kowe ngisin-ngisine urut. Ngisin-ngisine kowe iki. Saru. Nyapa aku nang toilet. Toilet. Lah kowe ngomong apa? Lho kowe kok iso kowe ngomong. Sosis daluan sing isine kowe. Lho. Ngomong saru. Yo wis kedaluwarsa cocok diomong-omong. Kowe iki lho ngomong apa kok aku nang Memang toilet? ngomong sosis kedaluwarsa. Lah kedaluwarsa apa ora? Ya iya. Lah iya. Tapi aja ngomong-ngomong ngono. Ora. Watuke wong tuweke nganggo irama. Jenengan Yen nggih. dagelan biyen dereng ora. Iya. Kakung ajeng lenggah ngian. Yayak dulu yayak, nanti capek. Ora, Nduk. Yayak dulu. Wis to, Yayak. karo kowe tak kuat-kuatne boyokku, Nduk. Ora Mungkin lek apa-apa. encoke kumat Wis to, pripun? kengko sampe ceklek boyokku ora apa-apa. Nduk. Tak kuat-kuatne kowe wong ayu ae. Aja nyawange tak antem pisan kowe. Anu tukokno rokok aku ning Mojokerto, Ron. Aduh men lek kon. Karepe ben gak ngunangi dhek. Iki streaming ya, Mas? Nggih. Streaming. Ada 8 channel yang Oh iya. menyiarkan langsung. Bu Kadir. Bu Kadir sing ning dalem Kadir kelakuane ra genah. Gendaki sinden Bu Kadir. Cocotmu iku lho. Kowe iki bojo kowe iki cemburuan ngerti ora? Wong ajar. Ora, Dek, ora. Iya. Ora. Tak antem ngono. Kosek to. Kowe iki aja tuwek wih gecek ngono. Eling lho, melu sapa lho, eling lho. Oh iya. Ngapunten iki Mas Rikun. Kirun, Heh. Kirun. Oh, putune nek nyeluk Rikun iki. Nggih, Mbah Kadar. Kadar Kadar perak. Kadar itu tukang kedai. Nembak Mbak Yasin, nembak. Nggih. Nggih, ben duet no. Kadir iso nembak. Masa Allah. Loh, gak ero suaraku. Iki Ibu Arif, Ibu Bupati. garwane Bapak Bupati, Ibu Ketua Tim Penggerak PKK Kabupaten Bluro. Nggih. Rawuh Pak Kapolres rawuh. Nggih. Bapak-bapak masih lenggah Pak. Lagu spesial. Menapa menika? Lho iki. Lho. Kono. Wis, Maju. Barangkali- Diaturke Pak Kapolres Nggih, sama Bu Arif. barangkali ada yang mau request lagu. Gaya ini kok kaya Gaya kabeh lagu apa. Nantang request lagu bareng. Kok nyapa kok golek rebues barang mau nggo apa? Saiki jenenge SIM kok rebues. Lah dhewe iki dagelan tuweke kudu kemelinti. Lagu Arab to, Dek. Oh kan lagu Arab. Kedap nggih, Mbak. Niki Oke. ini request. Oh nggih siap. Kagem. Jaluk lagu Arab dilu mau. Oke, nggih nggih. Apa? Ya, Jaluk kono. pen jaluk apa? Enggak brung tong. Kalau nang ya ayo. Kowe iki arep nyanyi kok gejala stroke. Ndang ayo. Aku goleki mlebune kok angel ya. Ya wis ora iso mlebu ya karek. Engko iki otomatis iso Ya, mlebu ya. dhewe. Ora iso mlebu karek amping-amping tok telo.
Wong wis dicepakne ya ndang Lah wong mlebu. iramane mek tong blung tong blung tong blung tong. Iki ara Mlebune irama. angger pas blung. Iki Blung. Pas blung mlebu. Cager. Blung mengke mlebet. Blung iki mlebu. Blung ya. Aku ya tau blung ngono ki ora mlebu-mlebu. Mungkin tak dilebokne. Gak nyantol ning sarung. Kuwi plung kuwi ora blung. Dadi mlebune ngene blung. Tok. Blung tak tak dundul tak. Dis, tak, dundul tak. Blung. Mandek aja rek, mandek. Aku tak nyuwara dhewe rek. Tiwas len abu. Angel mlebune glurun. Lah iki penal, ndelok gak? Coba. Dunia bulbul, Oh iya. oh naik bulbul, Oh ngono. Ya. oh kaya dunia bulbul. Ya, wis. Iso Ayo. lagumu. Ayo. Ya dana dana, ya dana, ya dana dana, ya dana, ya dana dana, ya dana, ya dana dana. Katakanlah ya dana ya dana. Ya dana dana, ya dana. Ya Opo. Kowe iki golek dana kok. Wah dana kok iso Kowe ya iki golek dana. dana kok ndi? Eling-eling bayaran 750 leren. Kok iso ya dana ya. Coba dana? runem. Lah ya wis duet lagu Dik. apa? Aduh. Lagu. Lagu sing enggal lho nggih Kakung nggih. Aku lek sing Apaan? lawas-lawas kan belum lahir. Ojo kuwatir nek karo wong tuwek mesti lawas. Lho, Piye ta omongane iki? iya teki. Oke lagune ya keagungan Tuhan. Oh, ngoten. Insaplah wa terus boneka cantik sing terakhir nyanyi no Napa, wangis Pak? siksa Kok kubur. Oh nggih. Suara rinti anu ku lan no wangis 3 dina ning kuburan. Lah kenapa kok nangis? Ngeling-eling sok disiksa. Omonganmu gak enak. Gak enak ya aja dipangan. Ngajar. Mari kono. Mari kono. Duh. Jancuk. Aku nutuki ndase dagelan wis Pak Cikit. Dalem. Bayaran 750 rekoso nek ngene lho. Justru jenengan teraniaya itu malah lucu. Wong ngoten. Wah iya, semakin sampean disiksa Abah Kiron kuwi semakin lucu. Saman mudun Mas Cikit. Lah ngapa? Saman melok nyekso pisan milih. Lah wong teraniaya ku malah lucu. lagune apa? Yo sakit hati. Lagune napa Dik. Kakung? Nggih. Aku iki laguku jane akeh. Tapi aku dipeseni karo bojoku, Dik. Menapa Piye? menika? Mu nek kowe nyanyi, aku njaluk tali kotang. Aduh, kuwi lagune sing Bojoku lho, piye? Ron. Bukatir. Ki lho Kadir golek gendane. Mbok lagune liyane kuwi kok Mas. Mas Sikit, Dalem. permintaan bojoku lho, Mas. Wis to ben. Nyanyi ku priben ya. Mbok menawa dienggo sangu. Sangu. Ngomong apa kowe? Sangu seneng iki lho. Kamu seneng. Apal tenan apa ora? Jenengan apal mboten? Wonten kadung tiwas. Alah, wong enten kirun mriki mboten wedi lho. Kok malah jagake kancane. Nek kleru teko mburi suplir. Apa kae? Apa? Disuplir. Setrum ta? Lha disetrum. Pengen disetrum tak golekne kabel. Nggih. Ya dana. Oh, Wis. lali. Nggih. Lagu lawas muga-muga kanca-kanca do kelingan kabeh. Ngene lho, Ron. Muga kelingan kabeh. Aku delon-delon pantes gak karo bocah iki, Ron. Oh, niki lho. Pantes. Oke, tali kotang Cak Kadir dan Mbak Yosi. Yo. Iyo! Azai!
Mas, balik Mas. Balik. Anak-anak tolong ya. Ini leluhur loh ya. Tadi alon ae, alon. Yos, Rik dalem. kowe unimu ra penak. Lah pripun? Leluhur anggitmu maesan yo. Maksudnya kene kok mun sepuh ngoten lho. Wis to rasa mok warai Ngene lho, ben ngene sak lho. karepe. Oh ngoten Ngene nggih. Kok lambemu sik wis Ngene iki lho, piyen yo. Yo kok iki yo. Ora langsung aja. Wis Yo. Piyen ngoten nggih. Tit. Tit. Kok kono. Dek biyen wis tak tukoki wujud tali sakotange saiki ne lako ilang saslirane lunga menyang endi tanpa pamit apa lali kowe karo aku iki dan regane 6.000 kuwi wujud namitanku cari kowe melu aku lah kok mlayu apa kurang larang pungkasan neng endi aku goleki Alah yo kakung. Asik. Iki masaline tak kondonake mereka bapak rang barengake aku dijodohke malah karo priya sece wis cukup wong semene wae. Kang Mas Hando Basuki aku ora bakal lali yen Gusti ngebarengake mesti bali. Kali utang iki tak simpen tekane ati tali kotang saksi tresno bukan suri Asoy! Goyang ya! yen wis tak tukoke wujud tali sakotange saiki ne lako ilang saslirane lunga menyang endi tanpa pamit nang ngabari apa kowe lali karo aku iki najan regane 6.000 kuwi wujud katresnanku cari kowe melu aku lah kok mlayu apa kurang larang pungkasane kowe ilang ning endi aku goleki tali kotang Asoy! Iki mas taline tak kondonake
75 tahun masih Matur produksi. sembah nuwun. Matur nuwun. Nggih, mugi-mugi jenengan awet, sehat, berkah, panjang umur nggih, Kakung nggih. Awakmu yo ngono tak dongakne, Nduk. Nggih. Muga-muga tetep ayu sampai tuwek. Mas yo besok kerut-kerut tetep ayu. Nggih. Sampun nggih, Kakung. Nggih. Matur Hati-hati, nuwun, Dek, Yos. hati-hati. Nggih. Tak gendong piye? Alah alah. Oh, Oh, alah. alah. Oh ngadeg ya. dhewe nrunuk-nrunuk lho karo gendong aku. Aku jane ngadeg dhewe gak kronuk-kronuk, Nduk. Diuncit nih. Nah, saiki Mas Sigit. Nggih, Mbak. Yo, julang ben kerja. Yo, ngono lang. Biasane apa? Aku ki Ngombe kuwi. diandrung karo Mas Sigit matur nuwun Jawa Timuran diopeni. Pengendange luar biasa. Aku kene Top pendeke. Mas Rangga. Rangga Dek. Iya.